Petro ini masuk angin we tak tileki tak keroki tak blonyo minyak angin skincare. Ngarani we kleru kok mempeng. Kuwi lho, fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Mun nek sisikmu nglothok tok blonyo fresh care karmu kowe. Ora guneman karo. Petro we masuk angin tak tambah ini kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ra meneke Petro lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe jaja. Sinungmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Gong ngandel ora. Mergo saka omonganmu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nganti aku wani harus sinuwun Mandura. Iki mergo mau mapane ning Ndatuloyo. Nek nganti aku wedi harus sinuwun Mandura, wah wong sak Nayaka Ngamarta padha ngarani Petruk kuwi jireng getih wedi mati. Ning jane barang tak pikir-pikir Petruk kok mungsuh sinuwun Mandura iki padha karo timun mungsuh duren. Upama aku malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhiwa diwaneni harus Sinuwun Mandura mesti mudhar tenan. Terus mulai wae yo le. Mulai nanti, mulai ngene bapak matur karo bapak. Nek para Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Terus nek bapak gelo atine piye aku tak takon. Terus mengko nek bapak kagol atine aku tak takon karo kowe, kowe piye wis coba. Mongko Semar kae wong do nyebut Samar. Semar nangis ki durung karuan atine sedih. Semar mesem ki durung katuan atine seneng. Bapak tok waduli Pak ora iso nggawa Pandhawa ngaturke Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel karo pustaka Jamus Limasada. Bapak meng guyu. Ning atine bapak wah keloro-loro to. Sapa ngerti iso ngerti atine bapak? Ibaratnya gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Terus nek miturut kowe piye? Maju terus, maju terus, pantang mundur. Mungsuhe Baladewa lho, Gong. Mungsuhe Baladewa, ora mung wong loro saudon terus saurupan padha karo awake dhewe. Mungsuhe Baladewa. Yo ngapa? Dheweke duwe pusaka. Oh ya ndek pethel. Pethelku nek mungsu nusakane Prabu Baladewa ki njur kepiye? Aku tak takon karo kowe kekuatane apa? Kowe iki nganggo iki ora? Nganggo. Tekan kene nganggo ndas. Kenapa padake apa? Terus saiki aku njaluk ego pertikelmu carane piye? Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Semar iki sapa? Semar iki bapak. Bapakmu apa bapakku? Bapakku ya bapakmu. Semar kongkonan anak iki berarti anak dipercaya karo bapak. Heeh. Nek mestine sing dikongkon anak mbarep ya kuwi si Gareng. Heeh. Ning mergo bapak wis ora percaya Gareng, percayane karo Petruk karo Bagong, mula sing dikongkon Petruk karo Bagong. Terus nek kepercayaane bapak ki tok sepeleke, kowe mulai ra iso mboyong Pandhawa. Kowe saiki tak takoni nek dadi Semar kowe gelo ora? Lah aku nek dadi Semar nek kongkonan anakku aku gelo. Nah, artine bapak ya kaya ngono kuwi. Artine Semar ya ngono kuwi. Terus iki piye? Baladewa diadepi, kowe ping rung tak kandhani to. Kowe iki merung tak kandhani. Sinuwun Mandura dawuh karo anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tak tonton saka kadohan dawuh anak-anak Pandhawa kon cekel karo Petruk. Mosok aku kon perang karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja. Lho, justru malah kuwi luwih gampang. Kok luwih gampang? Kowe bayi wingi sore. Sing bayi wingi sore Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Kok wani arep nyekel karo kowe? Aku wong tuwa kok wedi karo bocah-bocah. Wes kowe nek arep mulih-mulih ya. Lah kowe arep ndi? Aku arep lunga. Lho. Ora metuke putra-putra Pandhawa. Lah kowe ya ora metuke kok, mosok kon metuke dhewe. Mati wong loro, mukti wong loro to. Oh iya, wis niat tenan iki. Niat tenan. Pokoke nek sing tekan kene sapa wae arep nyekel karo kowe, arep nyikara karo kowe, arep merangket karo kowe diwaneni. Kowe iki menungsa udu kewan. Oh iya, iya. Ngono kok jireh ora. Lah kowe? Lho aku ngene kowe wani aku ya wani. Nek aku wedi, aku ya wedi.
wong ora tau nduwe pendirian to kowe. Aku wis kelangan pendirian kok to. Wah, jan angel banget omong karo kowe. Ya ora usah omong. Lah kancane mengko kok ora omong karo kowe, omong karo sapa? Aku ya ngewoke kok. Terus saiki piye? Ngene wae. Kowe engko sing rembugan. Heeh. Nek kira-kira kowe wedi perang, aku tak nang mburi mangku mergo nek omongan ki sok atos. Mengko ndamel ora prayoga. Heeh. Dijak omongan apik-apik. Heeh. Kone Antasena Gatotkaca Antarja kuwi tetep arep nyekel karo kowe, kowe ora usah temandang. Sing temandang. Kowe nopo piye? Lho. Wani wae, Gong. Weh. Aku ki aja kok menungso. Nek pancen paitaku bener, Truk. Aja kok jamak lumrahi tita. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, cangkeme sing apik lho. Nek diwone mudun tenan piye? Wani kuwi nopo? Wah, oh iya, ayo. Ya aja. Aja kok menungso, demite aku ora wedi. Ganti demit. Mau dewa kok saiki ganti demit. Sok ketrucut te cangkem putra. Mun nek Bathara Antarada medun tenan, eh, Mbak Gong wani karo dewa banjut kowe modar tenan aku. Ayo. Ning wani tenan, wani tenan. Aku tak tengok nang mburimu nek kira-kira aja ora kena jak guneman, aku disasmitani terus. Jawilan tak sikat kabeh. Wah iki. Ki seneng ku ngejak kowe iki nang kene iki. Asli lho. Asli. Rasaku kuwatir. Mabusi wak kepruk watu siramu beres. Aku tengok nang mburi. Yo kene, tengok mburi kene kok nek ana sing teko, tak jaki rembugan apa-apa nek kira-kira ora kena, kowe tak jawil kowe sing temandang karya. Siap. Rasaku kuwatir ala dene mantan gendro terminal. Nama mungsu anak-anak Pandhawa wis pira banggane. Tengok budi kene kok. Oke, oke. Jamuan aku tak udut sih. Ya. Antasena kecil. Iya, iya. Ora usah sumbar sih to sing dadi nyatane sih. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Mungkin nek ndupak Ndoronto sing tak keprok watu ndasmu lho Tru. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoronto sing nglatrake bekti nggih, Den. Ya tak tampa to pengestuku taman ono ya. Niki sangat angin kalau ndadosaken jimat. Kok rawuh mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Tru, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lungge nganti si Womandurung anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep nglebori sayembara perang tegese kowe wani karo si Womandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikaning si Womandura. Kene ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, Gong, ayo, ayo Gong, Gong, sik, weteng kula ora edro kene. Loro kenapa? Mbung iki wak mak cenut lho. Aduh tekan kula ngati edro. Ah terus piye? Ngaso sik, ngono tak ngaso dijak omongan ya. Iya, iya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, ha pirang dina? Mung sedelok. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Gampang kok solar. Duh. Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. Ora weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok ora weteng. Enggak, niki kan kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu.
jenengan nampa lapurane sinuwun Mandura ning kudune sampeyan niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo sinuwun Mandura? Lah kedadeane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani karo sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani. Ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa Lima. Ning sadherenge kula sowan sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti sinuwun Darawati niku sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Mongko Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Mongko Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kontok karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengle. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jego kikirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ana usul geger ngonten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngulika didaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jawa sing jimat Lima Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura iki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Serada penak e wetengku, Truk. Mari, mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Om Dronto Sena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing golek kowe ora ming aku. Nek aku iso tok jak rembugan. Sing golek kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndoro Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa diadepi wong loro. Lah terus kula kepri pun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garwaca ya terus nenggonono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Iki. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri, kuwi tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon gundule atus sapa sing aku netel? Niki, niki. Ora aku mengigoh kok. Aku menganu kok panjenenge. Inisiatif kok ora arep kon netel opo Truk senengane ora. Nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan ajeng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik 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 sik.
sampean nek ambles bumi kula lek nyeluk pripun selak muter sampean ra jedul Bagon kok ngejuk bumi ping telu aku metu Gong eh ngejuk bumi ping telu Ndara Kresna metu nek aku bahaya oke ngono wae ya Truk nggih wis kanthi ya Jer Basuki muga-muga slamet nggih Nopo Bagong, anu mung jajal kok udan. Engko nek ora metu terus, ha iya. Iwas digejlobeng telu ora metu ana. Gelo, ha iya. Ha iya ta, heeh. Kadang kala ya sok ora nganti ping telu wis mati, ha iya. Kowe, kowe. Ngene kok notok ya ora. Wis, Ndara Karkoco tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye Ndara Karkoco wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe. Ndara Antasena dundang, Gong. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beten. Heeh. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Ketonto kowe ya, apa ora? Kecilakane nek sing dipoto ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Gatotkaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikiran iki sing sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenehi penemu aman-aman. Pedro. Nun. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Nyuwun ngapunten Bagong kok sing marahi. Napa kurang marahi apa-apa? Kuwi gatosipun napa Ndara? Rawuh mriki motol sirahmu. Menengo. Motol, motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Mula takoni jujur. Nggih. Kuwi wani karo Siwo Manturo. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwo Manturo. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasuryaning Bendoro. Inge ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyenyamah asmaning Pak Prabu Manturo. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tibane aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mapano ketok pancet pundhamu tak jebol dasmu untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Adipati. Mak teratap kula Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancet pundhamu tak potol dasmu. Kok nganggo mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Napa to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani Gatotkaca kira ditata krama, Gatotkaca kira diunggah-unggah. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sawang sing isih. Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Wah, kaya ngono wae sampean.
Loro ati kula, Dik. Kula iki wong tuwa. Lha nek omah iki duwe anak bojo, mawa kula ya wis peputu. Lha iki dheweke ya ora loro ati ne. Madang mboten, Pak. Iya, saya sampe naik dewe. Nah, remata ini memang baca ini buat senapa-napa. Ini rasa ngucap sing arah hati. Gatot-gatot. Orang kerasa aku bareng gede kok. Watakmu kosong gini. Wih, Satria ini ngurang ngamarto. Ini ngurang iso ngagas. Apa sih diomong ke Prabu Baladewa ini bener apa luput? Orang buat teliti disek. Terus ujuk-ujuk sama ajeng mata ini Petro. Yuk, nak Petro, ini ku salah. Nek bener. Ini kula lara tenan dhewe. Luwung kula dirancang-rancang nganggo tombak dodho kula. Niku ngakaruan rek rasake ning bareng ming diswarani kaya ngono perih teng ati perih. Banget ten. Sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijadi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemploke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Sebrene jari areng ijoli cap gajah duduk tak enten-enten sing teko ming cap tikus duduk opo wangon ya ora kuwi apa nepati janji ora ati kuwi mun mang padeni kula mang padeni ayo iki tangane gak go motol aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatot Kaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Pun ge mang pateni ning mang titeni, sukma kula ucul saka raga, ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ndara Pandhu Dewanata ya kok kowe ngapa nangis awar kelangan kowe terus genah utangku ra kesaur banget tenan bapak tadi sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu lho Petro wis mati nggih pun entek batrene. Kok ora dices mboten nonton cop-copan. Sapa sing mateni Petruk putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampeyan. Ora nrimake pakartine sampeyan. Bapakmu wae karo aku rum tau ngunekke apa-apa. Rom tau ngunekke ndasmu. Nenek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplakan Ndara Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha ndo sampeyan? Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Dra, kita ira berhasil. Ayo melayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wae santai wae. Aku wis melu nangis lu terus. Terus aku arep kelangan kowe terus. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati di pateni Ndara Gatotkaca Gong. Wis pe ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapakne, bapakne wis ora ana. Bapakne mati di pateni Ndara Gatotkaca. Engko nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca iki sing ngendi? Tuduhno ya Gong. Aku mati
wis minggat wong e. Wis so. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya, Kang? Ndara Gatotkaca iki ora welas karo kowe. Welase karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Aku muni anake cilik loro. Anak terpelu kok. Mau makan? Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana ndara Gatotkaca iso ora iso ora lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Ah. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Kang. Weh. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan ming pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ayo, Kang. Salim, salim, salim. Yo. Emma. Ayo toh. Ming ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampuh. Ampuh kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Menak Antarja teko tenan. Bagong, Nun. Petruk ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Truk. Hmm. Ya melu dengok-dengok ning kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kuwi ngowani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora ndek aji-aji apa-apa. Ora ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jiri ora. Pokoknya anggere tetek wani carane piye piye carane pokoknya ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ah, ngaso terus nang nggon sing ya ndak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mung suwe ajange dadange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Tantangan tenane nang kene ya, Tru. Heeh. Rawon jedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Petruk nang endi? Ya. Hmm. Goleki Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono ngono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah, Truk, krungu ya. Goblok banget. Nangono, Truk. Kau. Kuwi omongne kae mak ana iso alasan liyane to, nika wau radio ngono. Wah, Ndin. Saman krungu napa? Kuwi omongan rupi Truk. Kula omongan rupi penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nanti. Petruk pun Bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Sampean golek Petruk ajeng napa?
Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Timbangane kowe sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Dundang Jo ora gelem. Kok ngundang antar ngono ya? Kowe ndek roda ana antare. Wah edan omongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk ndi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ana, yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarjo. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarjo. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anak-ane, piro sing penting dapat uang dulu. Aku dadi kowe kok nantang Petruk kandung bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blono minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mumpeng. Kowe lho, fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu mlothok kok blono skincare karmu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sirmu piye? Kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon terus saurupan. Antasena Gatut kok cah mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jo, Jo. Ila keparat adikku Dimas Garukaca Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha meresan iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani aku. Iki sing tuar nyoba ora kagede dayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane ngantiku. Ora minggat kene margane patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar sang Hyangi Semaya. Semar ki ya menehi kadidayan karo Bagong. Nyole kowe tak nek kadidayan. Ning kadidayan iki aja tok gunakke nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet terus ora ana dalan aja tok gunakke. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak. Aku muni ngono. Terus langsung dinai aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakke. Nalika aku nglamar bojoku karo wong maratuane ra entuk maratuane tak tamani aji-aji sirna margo lari lurun. Iki arep tak gunakke sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sorejo. Penyakit kowe. Arep tak gunakke kanggo kowe. Arep jajal piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandek mesti disemprit polisi. Waduh cah kae. Cah kae nek omong ora tau iso serius e. Iki nek wis sambang tak tamake gunung jugruk segoro asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku iki nek sambang tak dumukke gunung we jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ping tak dumukmu ngono wae jugruk ngiwa jugruk nengen ra karo asli kowe gunung apa bae aku ora main-main percara iki. Tenan aku ra goro ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake gunung jugruk segorasan ra meng sak gunung aku loro sak dumukan ki loro. Tenan aku ra main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tak dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya.
jajal babi kowe nyembur sik nyembur ngono. Upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu ora ambrong tekan mburi serna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Kong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kaya apus-apus kaya kowe. Aku tau dikaya diajiro Semar. Iki tak nggum grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggahi kapan iki? Oh, suwe ora pas ra ono. Kowe nglimbekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora anane, atane ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa kok? Wah. Asli aku ra goro. Tenan. Wis ditau tok jajal. Wis bolak-balik. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang teteman asunan. Jane kat kok aku. Terus tak iki nang nganti warnane abang tak dumuke diadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Drontorjo mlayu. Ngeleng piye wae, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? Ah iya, Mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis kok ya ora ngerti aku. Ora ngerti perkara kuwi ora ngerti. Tau yuwane Pak Tru men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa duwe ra. Kowe senengane wit gong eh. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Kae. Pate Mandura kae. Sapa? Udawa. Wis. Pate Mandura kok Udawa. Pra pra wan Prakuta. Wan. Are tatamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Kanjeng Mongo Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng kula rupane Petro karo Bago. Waduh, watos wetengku malah. Petro, nggih. Ndara Prakuta. Wah, Bagong eh. Ngece we. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Lho ya wis ben tokong wis senengane wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa, Bro? Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora usah takon salah e, kok cekel engkuk-engkuk. Kok dengkek cengelmu. Modar.
Oh, ambok nggih, nek iso. Nek nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Wis risante lho. Lho. Napa kowe manuke engkuk-engkukan ngono kae? Ora, wis apa manuke engkuk-engkukan. Mang Jopi, wani ora usih tak wedeni apamu. Oh, raming kan lakon canda dene aku sampeyan mungsu Petruk kewirangan to. Aku tak cukup lama. Thank you.
bener kok. Aduh kesel kan. Walah orang ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petruk kantong bolong rami kacu kono koro ngamarto kretek nenggolong jeblok bertemu slonong. Nenggolong gede banget metu. Murup sak obor pucuke. Hah, ini orang mulai. Neng karang kadempel mutar tenan aku. Aduh. Konangan bolo dewa iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolon modar yo Gong ora mati kowe seneng ya nek aku modar aku iki takon kok takon kowe iki sing ora ngematke karo kahananku perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal Bolo Dewa nesu. Wah, iya aku ya weruh. Petro kanong orang-orang minggat saka negara Ngawarta grendel nenggolon dasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungi jajake arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ojek? Heeh. Walah meso ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah, wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune mung 20. Mengrinding nganti diselip bola dewa. Untung ra konangan ya, Gong. Aku iki bejare nang kono kuwi umpama ngerti aku ngojek bola dewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukang ojek. Ha iya. Lolo inenggala. Heeh. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki, ayo mulai, saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulai cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulai lu wong modar kok, Tru. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kok nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Tru. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Kalau nak antar manut aku lu bang mati mana nih wirang? Oh yo Gong, iya. Kowe Bali wirang murai song gue koro pen gue karo kusto kau jamus lima soto. Isen dong kowe? Isen. Kowe kau bawa es kulit pirang tahun kan? Oh noto gue tuh baru. Lah Petro biar tahu di kongkon bapak nih rai song rambungi gawe. Kowe loro hatimu. Isen. Kalau nak manut aku lu bang mati. Nek mati aja semelang mati ki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Nah, wis mati utama, pokoke nglabuh bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadam swarga petuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Wis warga Pontroko gumantung perbuatane nang alam dunya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk raditampa Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Tru. Iya, Gong. Nek terus ki pokoknya aku mati, matine mati. Nista. Utama deh. Keliru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Wis. Kowe maju wani ra, Gong? Aku cecok ora. Nah, aku wis nrimo, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati mati, ora mati utama, ora mati nista. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Ning nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku aning pengikut. Wis. Ki kok dompetku iki kek mau bojoku. Terus aku pamit mosisan nek ora bari 3 dina
kok nyelameti tekan nyewu berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo, mung tak niati mlebu bapak kok. Sip, sip ngono ku sing tak karepake. Kuna pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane gugupen, kuandaku ya gong, dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya, wis. Umuri kok ya. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dul. Kae mesine trontong ta, Truk? Heeh. Popah yu. Wis pokoke di sak dodol iku dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soal iki arep anu semes-semesan. Apa, Truk? Ku lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semes anu semesteran. Heeh. Wes karo titip bojoku ya. Oke, oke. Dijapira. Rasah. Konjuri ate dijapira. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok dhewe. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Yo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Ya. Kok linggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Truk. Tak dongak-dongake wis pasopanane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo-karo aku mati kok. Wah, mungsuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, amo Surawrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendhamu sinuwun mandura ajangi jembar legane atiku. Petro nyoto pancen kendel tenan. Petro pancen kendel tenan. Wani napai kridane Nata Mandura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mandura. Wis, wis gak ngomong. Demak bengok ora. Petro teng mriki wis wago tekaning mati. Walah dalah, wis lah dalah apa? Nyatane wani mati tenan to. Iki Kyai Nenggala. Samake gunung jeblok Skorasan. Lah, iki tau nggo nyolong degan ping telu ragonangan. Podho-podho ambuhe. Walah dalah, sayange marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Sayange cemaran Nata.